Nggih, alus diwiwit alus langgaman riyen nggih. Monggo. Enten pamundutan. Nggih. Ngersakaken Nggih. Putri Gunung. Oh, bocah gunung. Nggih, Oh, bocah nggih, gunung nggih. nika. Bocah gunung nek. Nggih. Oh, nggih, diaturke. Di Paham to? Paham no, paham. Putri gunung masalah ana dhewe, bocah gunung ana Sing dhewe. albumku kan lho judule Nggih. apa? Bocah gunung. Heeh. Ngene iku. Najan aku. Nika? Nggih. Oh, nggih. Paham to? Paham. Ya jiret. Lebuti pirik malah saka koclok iki. Jenengan Jembawa? Nggih. Nggih. Rembulane niki mboten sah dikeki Mas. Udute beda. Beda. Nek padatan udute piyai kakung niku kan mbakone enten jero. Cah niki udute mbakone sing nang jaba Mas niki. Apa kuwi lho? Susur. Udu. Udu kuwi ya. Malah dong no. Udu. Lah apa? Kok tak SMS ya? Loh. Masih kono kon ngirim lewat WA kon moto. Sumunaran dari lintang-lintang angebeki tawang. Sehat sedanten Pak Bu nggih? Sehat? Iya, iya. Alhamdulillah, mugi-mugi lancar rezeki. Iya, iya, iya. Mugi-mugi panjang yuswa. Iya, iya, iya. Nggih, mugi-mugi nggal naik haji malih, nggih. Iya, iya, Amin. Nggih, Bu nggih. Ngenyaki meja. Marai kemerungsung cedak-cedit kok ya. Menghormati Ibu itu. Iya nek aja pangguriku ngono lho, aku kok malah teratapan sregane kok. Aja haus to. Tak pamit ke sisan karo panjenengane Pak Ratman. Pripun? Krana selirane benjing ora iso sowan mrene mergo tindak ana Sibul Gamedan menika kula pamitaken Pak Ratmanan. Nggih. Ngapunten Pak Rateman. Nggih. Izin nggih, benjang ngapun digoleki. Ning aku ya ora mbokon kok ya an kok. Lambemu. Ora nuke jaremu iki tok awan kok. 17 aku ora menok aja melu. Lah kowe minggat yo cerewet apuk sisan iki. Pateng kalep biarat cayane haya lah kompak gejo ngantuk Lah iki ra mesake. lho kanca-kanca ki tetep ngene iki. Inilah kerjasama dari nek ngisor polah ndur ya tetep polah. Piye-piye ki kuwi tetep ditaboki. Dadi ngono kudu siap terus. Ra mungkin kok Yoga Kusumah ki ngantuk lah mbok sak polah-polahku ya tetep ngerti. Lho, ya toh. Bareng Aku dek gak empat. sik tak teko. Isin ora kowe mau. Muni kok mak pleduk ngono kok. Lumayan to wi. Lumayan pokoke. Duh dewa Jawata Agung. Iki kok meneng wae sih iki. Kan aku. Walasana mring mami. Lihat deh. Besok kapan? Besok kapan katakan Cece piye ta Pak? Lan wong ayu umpamakna sira Desa. Ngapa? Kuwi Prabowo nyidang sari. Aku ki
Kowe awor aku pisan. Kowe kok ngisruh aku iki kudu Prabowo Nyidam Sari. Lah salahe kon gentenan mau kok ya sak senengku kok. Nano nunuke nono. Kaya gegerit mana. Nah ngono kuwi. Kuwi kok Aku ki ngetes kok. umpamakno nakoda saya. Lah catetane Mbak Endang kleru kae tadi. Jarame terus. Ayo. Ameh mirip. Kaya gegerit mana. Kah? Kale tidak. Wis ben ayo to. Aku ki piye to. Wong kok cekli kon. Kaya Gegerit gegerit mana. Engkang nandang wuyung. Loh aku lali to. Ketaman loro asmara duh kusuma cengkoke sah kae. Wilangan songolan kalih mugi welas mring kula. Ya, rada dikecelke Mas Hermawan benjo ngatek ya. Enggak. Saiki Sesuk sore nduk sedeng brokoan tak petak. Madyan aku bocah kuno banget tuh nongku ora susah tek nganggo bingung yen ta pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Yo sing rukun Muga aja nganti gawe Ya. gelo. Ngati nang tinapeno ing beda ala ya mas ya mas ya mas. Sip. Saiki Iya, Dek. aku Iya, Dek. nyanyi. Iya. Apa mergo wingi nang TV Raditomo ya kocrok ngono kuwi. Iya itu ane ya gur ngene iki. Sip. Bariki Pengalaman piye yang ta sangat aku lali? berharga. Bariki piye, Pak? Wis rasa mbok omongi aku sekelingan. Iya ya. Apa kowe ra kelingan dengan ning omahku? Ya. Ana latar Ayo. padha lelu gua
Mas, Mas. Apa Dik? Ya wis aku gur nyeluk ora ngakon rene kok. Asem kapusan wae karo cah cilik iki. Iki lho syutinge apik nganggo gintik. Nganggo gintik. Iki wis nang Jakarta Sobo TV kok ngarani kok ngene kok gintik. Lah iki ora kuwi sing jenenge tongseng iki ya iki. Kok tongseng to? Lah apa? Tongsis. Lah ya kuwi. Dah. Ngomong saiki. Ngomong. Mumet. Tong setan lho, muni setan nek ngingeti pake to. Ora apa. Jare kok tong setan ngono ki mau. Iya. Lah iki urek kecing dadekno. Piye? Urek kecing. Urek kecing iki piye basa nggonmu kok wagu-wagu ngono to, Dik? Iki urek kecing. Urek kecing. Lah kae disangga ngene kok iki nggo tong apa nggih? Tongseng. Tongseng. Kayak anu iki ora ngurmati awake dhewe. Mergane ra ngurmati. Ketoke gak seneng. Ora senenge. Lah iki dinyanyekke anu apik-apik bocah gunung kupinge disumpeli. Kuwi kan kaya gak pengen ngrungokke. Sesak kekrek. Kuwi urek kecing. Itu adalah alat untuk mendengarkan komunikasi dari sana. Jadi ora kok apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha leluguan gegojekan karo Yeah. Alhamdulillah. Mau bocah gunung.